iku ana pawongan loro sasaengan ning kayangan Ngondaran dari Bawono. Jeneng kita yen ulun boya pangling jeneng kita Bambang kita apa jeneng Bambang Penutulan. Kulon muni nggih Kulun, kulun muni nggih Kulun. Arep sedya apa jeneng kita madhep ning ngarsa ulun. Wonten sanes gawe namung dipun preso jatuh dipun. Arep kula sampai kangen kula ulun dipun. Sejatosipun kan ukur jiwa raga kula menika sinten Kulun. Kula kepengin badhe mangertos dhateng ingkang ukir jiwa raga kula awit kula badhe setya badhe dhateng tiyang sepuh kula Kulun. Marana sumubang iwang arupa kadinegraning agorapu sabdaning kukila rengkang negara sagetar kini tunganing wayangane Bambang itu apa jeneng Bambang pun penyugulan kula niki kula Bupati mangertos dhateng Sudarmo kula pukul Ingga Presanana. Kepiye sawise Bambang kecok apa dene Bambang penyukilan wis rumangsa lega apa durung kula niki sampun lega raos sing manah kula namung Sudarmo kula menika sinten Kulun dadi sumurup kita sejatine Sudarmo kita yaiku Sanghyang Bathara Anmar apa dene Sanghyang Bathara Anmas ingkang rikala semana paring dawuh marang jeneng kita supaya jeneng kita momong portitah Madyapada kula nuwun inggih Kulun. Lajeng wedal dinten menika kersanipun Kulun kados pundi jeneng kita makinarya kanggo srana mal bakal ulun untalake saka jroning kayangan Ngondaran dari Bawono ing samengko jeneng kita supaya tumiba lan uga jeneng kita kinarya kanggo sarana anggone para Pandhawa bakal dimangsa dening Bathara Kala jeneng kita supaya ing samengko tumiba ana ing jroning reca gajah awit ing kono para Pandhawa kang padha mapan ana jroning reca gajah wurung tan wurung bakal diancam dening senane dening Bathara Kala mula mapana jeneng kitu bakal ulun untalake kulun iki nderekake Kulun. Kagyatri sangga pirangu renangkul kinambit kempit dosa ngreknaning bawana
Om Om Andya mangkuru kutapuk para Kurawa sedyanur arsa ngepuk reca gajah ingkang ing puri salebeting reca gajah nenggih para Pandhawa sedyaning arsa nyirnaken para Pandhawa parandene para Kurawa gagar wicarampa karya mati para Pandhawa. Doi. Doi. Wah. Ah. Doi. Wah. Doi. Woi. Ah. Mas Werkudara lan Arjuna. Wah, pun baji kakangku wonten dawuh Koko Prabu. Wonten dawuh Koko Prabu. Dadi betul jinipun Kakang lan Siadi bisa uwal saka jroning reca gajah. Mbok menawa ana pitulunganing Gusti ingkang hakarya jagat. Wah, para Pandhawa kowe bisa uwal saka jroning reca gajah. Wah, kelimpe kelakon tak tadah kala mangsa. Para nyatra ya, Tru. Aku karo kowe bisa swana ning Kayang Mundara Dirbawana entuk keterangan sejatine aku karo kowe iki anak dewa. Lah banjur aku diuntalake karo kowe tuwibane reca gajah pecah. Nanging banjur ana regemeng mlayu buta kaya mangkono. Wah. Kayu burung tan burung saka pakartine Bathara Kala dikandhake Kyai Semar. Ayo kandhake Kyai Semar. Wah, woi. Wah, pancen para Pandhawa ora kena binawe gampang. Wis lumebh jroning reca gajah.
tanurung dadi mangsa gua barandene Pandhawa Uwal. Wah, ayo sapa ingkang belani marang para Pandhawa klakon iki merganing patimu? Kowe do mlayu-mlayu ki ana apa? Pak, ngaturaken kedrawasanmu. Lho, kedrawasan kepiye? Rika semanten kula menika minggah wonten ing kayangan Mundara Dirgawana kaliyan Petruk. Sedyanipun kula menika namung badhe. Nggih, mangertos kula menika satepun sinten ingkang mijakaken sarta sinten ingkang kula wetah kula kaliyan Petruk. Lah, wusanane kula menika minggah dhateng kayangan saengga dipun getaksa dipun untalaken kaliyan Sang Hyang Padawerang dawah wonten ing Reca Gajah. Reca Gajah menika wau ingkang kinarih kangge ngunjara para bendara kula Pandhawa. Sasampunipun kula waspadakaken Reca Gajah menika kedadosan saking Sang Hyang Bathara Kala. Kala, aku sing goleki Kala. Semar. Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta. Iki wa Semar mlayu arep ana apa? Kala, apa? Kowe kok dadi yahene mlayu arep menyang endi? Goleki para Pandhawa kang rikala semana wis tak papanake jroning Reca Gajah dadi pepintaku. Aja ngawur gawar. Para Pandhawa kae aku ingkang momong. Senajan to kowe nganggo cara apa wae, waton Semar iki sing meger-megering papan kene. Aku ingkang mbelani sarta aku ingkang bakal nrenggalangi apa kang dados jamu. Wah, kena to tak pangan ora kena tak pangan. Awit para Pandhawa duwe pangucap rikala semana. Mula iku Gusti nulis klebu wong Sukerta. Sukerta matamu. Wong Sukerta kuwi kudune ora kok mung kaya ngono. Senajan to para Pandhawa rikala taun kang wis kapungkur duweni ucap sarta duweni gegayuhan. Nanging wis diruwat wis rampung. Wis diruwat apa kowe njaluk tak wacake caraka balik. Wah, aku bali wae timbang wacake caraka balik. Wah. Waduh, wah. Kakang Semar,
wonten paring dawuh sinuwun Kresna. Sajak mlayu-mlayu napa kula menika mbujung kala. Awit kala menika dianggep yen para Pandhawa ing sampun dipun lebetaken wonten salebeting reca gajah rikala taun sampun kapun kagungan penggalian. Namung menika sampun dipun luwari sarta menika sampun dipun luwari dados para Pandhawa mliginipun kulawarga wonten mriki sampun boten nggadahi ucap sarta sampun luar sedaya pangucapipun. Wusana Bathara Kala menika mbujung dhateng para Pandhawa dianggep wong duweni ucap sarta dianggep wong duweni nadar niku wau klebune dianggep wong Sukerta. Nanging nika Bathara Kala pun mlayu merga nek ora gelem semingkir saka papan kene waton Semar tasih wonten. Tak pacake Caraka bali kelakon dadi awu. Ngoten pun gendring mlayu. Kesanipun Sinuwun Kresna kados pundi? Wektu dene iki mbok menawa wadya bala saka negara Ngastina utawa Kurawa kabeh. Aku bakal dawuh marang Dimas Werkudara supaya methokke para Kurawa pun nyemanggaken Sinuwun. Dimas Werkudara, wah Kresna kakangku apa? Arene wektu dene iki para Pandhawa wis kuwal saka cengkermaning Bathara Kala. Ingkang rikala semana dikunjara ana jroning Reta Gajah. Banjur rikala semana para Pandhawa diancam sirnane dening Bathara Kala. Wis luwari dening Kakang Semar Badranaya. Bathara Kala wis bali ning kayangan utawa ora bakal ganggu gawe marang para kulawarga agung ing kene kabeh. Ora mung para Kurawa ingkang isih padha ngame-ame marang para Pandhawa nggone bakal nyerake mangsa bodho Dimas Werkudara. Wah, tak bethukne Kresna kakangku. Dimas Werkudara, aswata kakangku jenengan mripat marapa. Ayo. Bakal tak batutke anggonku bakal dadi raganing para Pandhawa. Luwih-luwih para Kurawa wis entuk sabyandune Narendra saka tanah Sabjang. Mula wektu dene kayo kowe nututa tak bondo tak rinjung sikilmu. Langap-langap suaramu. Ora gelem pidato takut dosa iki merganing patimu.
nututi aku ana wing ati apa Gus? Ndara Werkudara ana apa kagilemu? Lelampahan menika sampun paripurna, paduka sampun wal saking pangancaming Bathara Kala, paduka sak kadang. Tegesipun paduka Ndara Werkudara, Ndara Punta, Ndara Janaka lan Ndara Kembar menika saking wal saking sedaya pangancaming Bathara Kala awit rikala semanten. Yen to Bathara Kala mentasing ganggu gawe dhateng kulawarga wonten ing mriki pun Semar ingkang tanggel jawab. Mila saking menika Gus, monggo sawetawis kundur wonten ing negari Ngamarta, para Pandhawa sakmenika sampun wetah, para Pandhawa sampun uwal saking sedaya penandhang utawi saking pangancaming Bathara Kala awit sedaya pangandikan iki sampun kawetna sampun dipun luwari Gus. Wah, yen paning kowe mangkul kaki Badrana tak tutakae padha kumpul ana sedaya Binaturata negara Ngamarta kaki lemu. Monggo Gus kula dherekaken. Yai Samyaji wonten paring dawuh Koko Prabu Dimas Werkudara. Wah, terus aku kuwi. Para kadang Pandhawa sakmenika sampun kempal sarta sampun uwal saking bebaya kala awit sedaya menika saking labuh labetipun Kakang Semar Badranaya. Pramila saking menika monggo Yai, sak sampunipun paduka menika sampun uwal saking bebaya kala ingkang rikala semanten paduka sak kadang menika dipun kunjara wonten saklebeting reca gajah. Ugi saking uwalipun para kadang Pandhawa, ugi saking kawula alitipun nala garing kalipun Petruk ndawahi reca gajah. Saengga Yayi Samyaji uwal saking salebeting reca gajah saengga Bathara Kala sampun wangsul. Sampun boten badhe ganggu damel dumateng kulawarga agung Mas Agus mriki. Kula nuwun inggih. Ngaturaken genging panuwun bilih wedal dinten menika para Pandhawa sampun uwal saking sedaya bebaya kala amargi saking lelabahipun Kakang Semar Badranaya sak anak-anakipun Koko Prabu. Wah, aku ngaturake genging panuwun.
Mila saking menika monggo sampe sarengan tansah manengku puja dumateng keparinging jawata lan ugi wancinipun sampun dumugi titi wancinipun purna. Monggo saderengipun pintu Brajana dipun tutup langkungipun sampun nanggap golek sawetawis yayi kula nuwun kula sumanggaken Koko Prabu. Basuki